Mangsa ekstrim sing nerjang segara Panduri, Desa Tasikharjo, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban, ngakibatno insiden pelayaran barat banter karo ombak laut sing dhuwure 2 meter, gawe kapal tanker MT Abigail kerut banyu segara terus kandas ning perairan sing cethek. Kedadian iki dikawiti pas kapal tanker kuwi mlaku teka pelabuhan Merak arep ning terminal khusus Pertamina Patraniaga Tuban pas dina Rebo bengi. Ning tengah perjalanan kapal keantem barat sampai kecepatane 35 knot. Kondisi alam iki nggawe gerak kapal dadi terbatas sampai kapal keseret arus lan kandas sekitar 600 meter teka garis segara. Kapal tanker sing digawe teka baja iki nduwé tonase 1.738 ton. Dinahkodani karo Muhammad Harun Sinaga karo 15 kru. Untunge pas kedadean kapal kondisine kosong gak ono muatan. Kabeh awak kapal dinyatakno sehat lan slamet ora ono sing catu. Sampai saiki pihak KSOP terus nyiapno rencana evakuasi. Senajan posisi kapal cedhak karo daratan, dipestekno ora ana kerusakan material sing berarti ora ana tanda pencemaran lingkungan ning sekitar kapal sing kandas. Pihak kantor kesah bandaran karo otoritas pelabuhan utawa KSOP ngimbau ning kabeh pelaku aktivitas pelayaran ning perairan Tuban supaya nambah kewaspadaan nemen. Merga potensi mangsa elek lan ombak dhuwur isek diperkirakno bakal kedadean pirang-pirang dina iki. Ziki Muhammad, JTV.